ayo. Lho aku wae kok solo ngarani lagu anyang-anyangan. Sing anyang-anyangan apa nih? Lambene kangen suarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa. Pada malam hari ini tidak dinyana-nyana. Bosok kok tidak dinyana-nyana lho, tidak terduga lho. Tidak terduga bahwasanya acara apa iki jenenge? Acara bersih desa. Acara lapangan anyar. Masa lapangan anyar, Pak? Wis ngono ae lah. Bersih desa. Wis pokoke dene acarane didongakne desa sini, desa endi lali. Jaten kalian bulurah masyarakate diparingi sehat, amin. Rezekine barokah, amin. Nek iso sugih ngungkuli liya-liyane sing paling sugih sak Blitar, amin. Sugih dhuwit kabeh, sehat wal afiat, pokoke barokah lan barokah. Karena sehat itu mahal harganya, Bu. Awakmu kok iso ngomong ngono? Aku seminggu entek 50 juta. Mulane awakmu dikak omongi wong ora tau mbok gugu, jaga kesehatan. Awakmu kok aja keceh ae ning kali yo, panggah keceh ae ning kali. Keceh biasmu kok nek demam berdarah ya keceh. Rumangsaku ora ngerti kakak. Awakmu kena apa? Demam berdarah. Demam berdarah. Wis sing gorok dicokot nyamuk kuwi. Heeh. Masalah. Mosok yo percil kok kena demam berdarah. Umume kodhok mangan nyamuk. Nyapa kok percil dipangan nyamuk? Ora umum kuwi. Maksudnya ngene lho, Mas, piye karepmu? Sing umum ning kene, maksudnya ning kene ning sawah-sawah barang nggih. Ning Jaten kene, kodhok kuwi mangan nyamuk. Nyamuk dipangan kodhok. Lah nyapa kok iso anakan kodhok malah dipangan nyamuk? Mas, ceritane ngene lho, ceritane ngene. Kan nyamuk dipangan mbokku. Heeh. Akhire nyamuk nesu mangan anake kodhok. Paham kowe? Berarti balas dendam nyamuk. Balas dendam nyamuk. Jadi pangan anake. Berbahaya. Berbahaya, jaga lingkungan. Jaga lingkungan, kebersihan penting, aja nganti enek ngembune apa ki jenenge banyu sithik wae. Karena terdiri nyamuk bintik-bintik itu di situ. Jentik-jentik wis kadung kecandak jenenge kecokot demam berdebar. Jantenan kuwi. Kuwi jenenge aku ngerasane sepisan kapok encit aku. Piye rasane, Pak? Wah, aku jane bengi kan set panas. Awakmu panas yo, panase kuwi pirang derajat? Malah kuwi digawe ngomong apa digawe wedang kena ndas kuwi. Iya, saking panase no, Pak. Saking panase dienggo gawe wedang kena dhuwurmu bathukmu mau weni manci no, Pak. Ya, terus dienggo godhok wedang. Kopi ora usah tuku kompor, Pak. Ora usah tuku korek. Ora usah kuwi mari godhok kopi ning dhuwur bathuk sokne mbokmu boko kowe. Senesu iki nyapa to. Aku takok pirang derajat iki lho. 44. Masalah 44 awakmu ora ngerti ngene. Step. Iya, aku step terus karo ning ngarep karo susre tabu jaranan. Entuk apik lho, Pak. Ora usah nanggap jaranan lho, Pak. Nanggap awakmu step karo kendangi ngono. Kancane loro ditanggap jaranan. Ya pakno ae sampeyan nek rumah sakit. Ya rumah sakit ya biasa. Jare loro. Ya diteko langsung ning mlebu ning ndi, Pak? Toilet. Diancluk-ancluk ning ndasku. Masalah ning rumah sakit kaya ngono. UGD. Oh, UGD. Mlebu dilebokne UGD. Terus awakmu mlumah apa? Anu ning mlebu IGD kuwi lho. Sing apa aku? Heeh. Ya dilebokne to dilumahne. Dilumahne ning ndi? Rel. Masalah. Lah kuwi kok ana kereta liwat terus piye lho, Pak? Ngancen aku dipateni karo dokterku kok. Masalah doktermu kok kejem ngeram kuwi lho. Tak kandakno karo anu kok. Bocah kok piye to? Ya mesti mlebu ki didekane ning dhuwur apa ki jenenge kasur. Ning dhuwur kasur. Mari ngono disuntik. Disuntik nganggo suntikan nganggo dom. Iya no. Dome ya cilik ngono kae. Rada gedhi ojo dom goni ale. Masalah Pak, kuwi ora ngedom ora pisan cocok ngene. Sing bolong ndi ae, Pak? Sing bolong ndi ae. Kuwi apa ora bolong kabeh kaya saringan tahu lho, Pak. Sitok-tok le cah bagus. Oh, sitok-tok jus. Sitok jus dileboni infus. Infus kuwi ya
nganggo banyu ngono kae. Ya banyu apa kae? Banyu arak. Weh, mendem awakmu. Aku iso mblok. Infus banyu arak iso metu. Yes banyu infus biasa dokter kuwi lho. Ngono kok dileboni iwak kena ya? Dileboni iwak kena banyu infus e. Enak tak kei koi cilik-cilik ngono. Karo iwak cupang. Lah, apik wis gelet kuwi. Iwake. Wis jane menungso apa dudu to kuwi asline? Menungso. Wong diomongi ya percaya ae lho rumah saku. Lah aku ya diinfus biasane kae. Akhire terus selang. Selang kowe ya selang cilik sing bening ngono kae. Dudu selange Mas Pion lho dikae anu lho dikae nyentrongi tanaman kae lho. Apik wi? Ya gedhe. Gowedhe langsung cairane mlebu oke. Terus diglokone ning cangkepku lebokne ngene. Wah, masa mlebu cangkem barang? Iya. Aku gak tahu ngerti lho Pak sing mlebokno cangkem ngono kuwi. Kowe rono ning rumah sakku ben lebone cangkemmu ben bongkok. Nyapel. Lah, bongkok tenan. Bongkok tenan. Lampune bongkok murung. Lah tak omongi. Sing penting awake dhewe niki iki ora usah mikirne apa-apa. Sing penting awak dhewe gawe seneng ing liyan. Gawe seneng liyan. Iki campur sari beda karo liyane. Kok iso beda karo liyane? Iki nggih kelir tok dadi wayang kok iki. Ya campur sari komplit kaya ngene kok. Heeh. Bulurah iki tenan. Luar biasa. Iya, ora gemen-gemen nanggap campur sari iki. Sekalian. Campur sari biasane standarte yoga musik kuwi sekitar wong 10. Heeh. Lah iki wong sakmene mbiyane iki badokane tok akeh iki Mas Amu. Lha iki tak omongi tenan. Masa awakmu mikir badokan? Lho, lah aku bos campur sari ya paham lho Lele. Lho ngene iki sing apik niki lho Pak komplit, enek apa jenenge bonang, enek kempule, enek kenonge, yogane komplit, balungane komplit. Bayare kakean. Uang iki mbok sing ngirit, tapi kan apik lho Pak komplit. Lah apike kete genah apik tapi bayare kakean. Lah nang nggonamu? Wah aku irit kok. Lho aku campur sari lho cukup wong 3. Campur sari wong 3 kuwi terus lho piye to? Jare larang. Lho sing anyar iki murah. Pira, Pak? Aku nggen kuwi 2,5 juta wis seminggu maine. Ya ora umum neh. Ora umum mbok pikir kok. Lah ya tapi iki apa jenenge niate bulurah. Niate kan awake dhewe iki menghibur. Bulurah niate nyenengne wargane, awake dhewe ditekane ning kene menghibur masyarakat. Sebab ulu makrufin sedaqatin. Alah ngaji neh bocah iki ya ampun. Piye to awak dhewe kulino nderekne para kyai, para gus, para alim ulama, para ustad lho. Berarti iso. Ulu makrufin sedaqatin. Artine setiap memberi kebahagiaan apa gawe senenging liyan kuwi masuk sedekah cadangane swarga. Dadi nyeneng-nyenengke wong akeh kuwi mlebu swarga. Ya maju depan. Ayo wis hop samono nadane nggih apa? Enak aku. Kok sapa sing iso selawatan iki? Ngacung maju ning ngarep mrene hadiah teko aku. Ngono. Alah wis to. Berarti njak selawatan iki. Wis to. Ya ben. Lagu sing viral ya? Iya. Ndak gowo kowe. Duit mundi. Anu ngapunten Pak Bu nggih. Memang teng pundi-pundi Mas Percil niku anggere munggah panggung mesti sangu. Engko ana sing dilirik sithik ngono mesti disangoni, disawer. Ya to Kang ya? Urung. Nggih, pancen nggih ngoten niku etok-etok gak gawa dhuwit, tapi asline nggih sangu. Pancene buluran nanti. Nyapa? Nyilih 500 mosok gak. Lah, nyapa kok nyilih bulurah 500? Ora asli kok. Enak tenan. Enak wis to, enak. Enak ora? Enak wis to. Engko ngisi-ngisini aku. Tak gawe tuku obat malah. Oh, alah lagi metu ke rumah sakit langsung. Lha genah nyambut gawe 10 dina matang-matang can rumah sakit. Madane apa? EM. Minor. Ya kuwi E minor. E minor sakmono Mas. Ya sakmono kuwi. Nak D sepira D? Ya wis balik E ae. Oh, anjane. Lah berarti iso ngorjeng tenan lho, Mbak. Oh iya bener lho. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapa to? Ora apa-apa aku nyantai.
Bu sinden iki lho ana wong donga kok iso diguyu. Ya ora percaya. Ora percaya piye awak bocah wajare koyo adah kinang kok iso ndonga. Kene iki keturunan. Iya keturunan wali. Iya wali murid ta. Ya. Sing ngomong wali murid sapa? Walidi Mbah Kongku. Ya iya jenenge Walidi Mbah Kongku. Lah ya Walidi. Minor. Minor pemayor. Minor pemayor. Minor. Iya. Shallu ala Nabi Muhammad. A'udzubillah balik neh. Awakmu ra kulino ngaji. Sebelum melakukan apapun harus diawali dengan membaca bismillah. Diakhiri dengan alhamdulillah. Ben uripe saya barokah. Selamat dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Jamaah rahimakumullah yang berbahagia. Maksudnya iki lho jamaah sing hadir iki lho. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria malah disiksa. Ya iso lho awakmu kaya bareng mondok pirang-pirang dina iki kok awakmu langsung pinter syair penjajah iki. Adol di YouTube kok. Berarti lehmu mondok 10 dino iki ning Aminah kuwi kasil ya Kang ya. Mondok dasmu. Lah mondok ning rumah sakit ora? Iya aku ndelok YouTube masalahnya. Akeh wong kerja bekesa ngorbanake jiwa sanak batin sanak batih lan tangga saking wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo. Awakmu ya iso umpama gawe dhewe ngono ya. Karo dulur aja seneng tukaran karo tangga jojotos-jotosan urip ning donya mung sepisan luwe becik dinggo selawatan awakmu iso urip ning donya aja kakean dosa ning jero kono kowe disiksa sing nyolongan dikethok tangane sing ngincengan culek matane seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina piye ta iki lho apa lambemu lho mburi-mburine lho lah awakmu iki lho awak dhewe iki sebagai dagelan juga penyampai media sebagai media untuk pencerahan lho paling tidak iki awak dhewe kan termasuk santri lho iya iki kan nganu ya sing piye urip ning donya aja kakean dosa nyemplung neraka ning neraka mengko diapakno ning jero kono kowe disiksa lah kan disiksa-siksane apa wae sing nyolongan kethok tangane sing ngincengan culek matane seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina ayo apa opone diketok ayo apa ta balik sing nyolongan kethok tangane sing ngincengan culek matane sing seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina pikiran dhewe kok pikiran dhewe iki lho lah Pak liyane lha lak ngono ki prene dikethok ngono aneh ngono aneh apa ya masa ape diomong ngene kene awakmu rene ayo oke kene kowe kono ini di warisan cilik-cilik ya oke siap gerak ayo siap gerak istirahat di tempat gerak wah bisa tegak gerak oke sip
Namanya siapa, Dek? Akila. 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 Oh iya, kelas berapa? Kelas 5. Kelas 5. Sekolah SD mana? Bedali. Bedali. Papa namanya sinten? Pak Wahid. Pak Wahid. Mama namanya sinten? Bu Imra'atus Salihah. Oh, Bu Imam Stol. Sakit nggih? Nembang niku sakit nggih? Sakit. Cobi. Nadane, Mas. Ya, namanya siapa? Filza. Apa nih? Filza. Filza. Kelas berapa? TKB. TKB. Bapak namanya sinten? Mas Nanang. Bapak apa Mas? Bapak apa Mas? Bapak namanya sinten? Nanang. Mas Pak Nanang. Oh, ibu namanya sinten? Siti. Oh, Siti. Malah Titi. Nanang karo Siti. Ya, cita-cita ingin jadi apa, Dek? Cita-cita ingin jadi apa? Polisi. Polisi, polwan ya, polwan. Oke. Nyekel Pak Po Percil ya. Joget, puisi, apa nyanyi? 3. Pilih yang mana? Loro untu ya. Mau nyanyi apa mau Joget, puisi, nyanyi. Nyanyi. Nyanyi ya. Lagunya Nyanyi apa? lagunya apa? Gua aja nyokoti apa-apa ngono to. Masa ulang itu. Oh, alah. Ayo, nyanyi apa, Dek? Nyanyi apa? Lagunya apa? Lagunya apa? Apa? Apa sayang mau nyanyi Balonku. apa? Oh iya, ya oke. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. bener. Hijau kuning dalammu. Merah putih dalammu. Balon hijau Hatiku hatiku. sangat kacau. Balonku Ku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. ya wes ya oke. Tangan bagus no. Atane. Oke. Oke, bilang Kalau apa? Bilang kalau apa? Dikasih bilang apa, Dek? Makasih. Oke. Iya aku yang mau belajar ibu Hijau caci. kuning kalamu, merah putri dan minum. Ayo, Apa, ya Pak? itu. Maju ke depan, maju ke depan. Nyekel miknya dicekel. Nyekel mic nyapa kok malah nyekel kono. Monan dicekel. Maju ke depan. Maju sini. Oke. Oke. Ya, mikir dikene dhuwur. Oke. Namanya siapa? Harut. Adam. Madep Rono loh. Nama siapa? Adam. Adam. Suatu malam Adam bercerita. Adam. Kelas berapa? 2. 2 apa? SD. SD mana? Jaten. Jaten. Bapak jenis apa? Pak Sarip. Arif. Ibu jenis apa? Mbak Susana. Susana. Mbak. Ibu. Mbak apa Bu? Ibu. Iya Nek. Iya. Mbah Kung jenenge sapa? Mbah. Oh wis gak aneh. Oh ya oke. Wis, Madep Rono. Joget. Cita-cita ingin jadi apa? Pilot. Wah, pilot. Iso mebur ya we. Iso. Awakmu jangan ngira lho Pak, iki Oke. bendina wis latihan dadi pilot ngumpulne layangan lho Mas. Oh iya. Joget, nyanyi, puisi, milih yang mana? Apa? Milih apa? Dam. Nyanyi, Nyanyi, joget, apa puisi? Dam. Ya nyantai. Awakmu iki Cilik. ngesuson cah cilik. Kene iki lagi mikir Dam, mikir dam. Apa dam? Joget, nyanyi, puisi. Wih, Joget. oh, joget. Oke, yo, jaranan Mas. Jaranan, yo. Terang dudung. Yo! Kaget aku. Wes. Musiknya wes mandek barang ayo. Bisa panggah. Salto ae. Wis rono. Makasih. Aduh. Lah kok ya langsung kuwi lho. Anake sapa to rip. Lah kok lek sampe ceklek kabeh aku sejak. Gantian Bapak kene. aku lho kok semua mencolot. Iki lho mesam-mesem terus. Siap gerak. Kalau ditanya harus lantang. Namanya siapa? Asli dari mana? Namanya siapa? Amal. Kayak ngene iki aku lho. Nama siapa? Sredem. Oh, ngono kuwi. Nama siapa? Amal. Kamal.
Asli mana? Ngadirjo. Rumahmu mana? Ngadirjo. Oh iya, Ngadirjo itu mana? Oh iya kono. Ya Bapak kono lah, Pak. ya. Bapak namanya siapa? Siswanto. Ya, ibu namanya siapa? Siti Rabiah. Oh iya, cita-cita ingin jadi apa? Pilot. Mah, liane. Tadi udah ada pilot. Biasanya pilot, liane. Tentara. Iya, oke, Tentara. Oke. Oke. Puisi, joget, nyanyi. Joget. Joget, oke. Ya. Maju. Maju. Ayo. Yo! Yo! Nyanyi wis timbane ceklek kabeh kok. Iki jane bocah kene iki iso koprol kabeh iki. Joget kok oleh le, tapi aja koprol ula sampai boyomu ceklek aku tanggung jawab. Ya. Oke, ayo sini. Jangan takut sama Om ini ya. Ini sudah jinak ya, udah nggak gigit. Yang perempuan sik dulu, yang perempuan itu dulu. Yang cewek. Oke. Oke, madep rono. Oke, nama siapa cantik? Alesa. Kelas berapa? 1. Satu apa? 1 SD. SD? Oh iya. Gurune siapa namanya? Weni. Oh iya, oke. Ibu namanya sinten? Lia. Bapak? Anggi. Oh iya wes. Dinteni iki lho. Dinteni isih karo kinang ini. Saya sabar. Cita-cita dadi apa, Dok? Polisi. Poluan tadi udah ada, yang lain guru ya. Ya wes, manut aku. Ya kayak gitu cita-cita. Orang ngono cita-cita kok semangat dirimu iki lho. Yo ben itu. Nyanyi, joget, puisi. Nyanyi, ya maju ke depan. Oke, yuk, ada di sana. Nyanyi apa? Kasih ibu, bisa? Oh gak bisa, bintang kecil bisa. Satu nusa. Oh iya. Ayo. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Tanah air pasti jaya untuk selama-lamanya. Indonesia pusaka, Indonesia tercinta. Satu nusa Pasti jaya untuk selamanya. Lek Dok, sesuk nyanyi cantolno ya timbangane gak kecantol. Ya ngono. Ya sik wedok sik. Ya sing perempuan. Kamu di sini dulu ya. Aku nyanyi. Yo. Nama siapa? Ada sana. Cynthia. Buater Pak suarane iki. Kelas berapa? 1. Kancane iki mau. Iya wes. Ibu namanya sinten? Yuyut. Yun, anakmu kene lho Yun. Bu Yun. Bapak namanya sinten? Andri. Oke. Cita-cita ingin jadi apa, Dek? Dokter. Alah nyontek aku ye. Dokter nyontek. Oke. Nyanyi, joget, puisi. Milih yang mana? Nyanyi. Ya. Nyanyi apa? Madep sana, madep rono. Mau nyanyi apa? Coba madep nih gue. Oh, lagunya apa? Lagunya apa? Cicak-cicak di dinding. Iya, wes. Gak pengen nyanyi kan? Tuh sayang ngapunten. Cah cilik kok ngawur. Iya. Ayo, cicak ding ding ding. Sik nyantai. Ngene Nduk ya tak omongi. Cicak di dinding. Ora cicak ding. Ora ngono ya di dinding. Ayo balik deh. Ayo 3 2 1. Cicak di dinding. Diam merayap. Oke. Datang seekor nyamuk. Hap. Lalu ditangkap. Pinter. Ora apa-apa Pak, Mas yo nganu, cicake lemes. Hap. Ya ora apa-apa. Gak iso hap. Ayo.
Mana? Yang manut. Mana? Ada pesana. Jeneng sapa? Rafasa. Hah? Avanza? Rafasa. Bapak jeneng sapa? Pak Supar. Oh, Pak Supar. Ibu jeneng apa? Bu Siti. Bu Siti. Ning ndi wong saiki? Empane awakmu kaya takok wong ning warung ngono lho. Iya sasir. Iya. Pak Supar. Iya. Heeh. Bapakmu jenenge Pak Supar. Iya wis. Kelas piro le? Kelas 1. 1. Sekolah dhewe wani berarti. Sekolah nek Jaten. Menjaten. Ya wis. Syukur awakmu dibales, syukur. Sekolah dhewe wani, sekolah ning Jaten. Apa? Sekolah ning Jaten. Pinter. Heeh. Ya anu sangune piro sedina? 5.000. 5.000 itu apa ae 5.000. Jajan. Harus saya udah ya nek makan gratis pisan. Gurung enek? Kurang. Susul enak dipangan ya le. Dilungkas teko mestine ya. Iya. Ngono ya? Ngono ya. Oh iya. Cita-citane dadi apa le? Sopir. Nyapa kok Liyane le polisi, tentara iso sopir dhewe lho iki lho. Sopir itu pekerjaan mulia loh Pak. Lha kok iso? Mengantarkan orang. Oh iya, sopir apa le? Bis. Oh, nopo? Bawa bis gede berarti le. Oh iya wis. Bele munine bele anu klaksone. Klaksone unine piye lak mau nek kowe duwe bis? Titit. Piye? Titit. Oh, ya iki agek bis iki lho mune titit ya agek iki lho. Ya ora apa-apa. Maksudnya klaksone joget, nyanyi, puisi. Nyanyi. Nyanyi apa? Bintang Bintang kecil kecil. ya. Bintang Si kecil. urung. Belum 3, 2, 1. Bintang kecil di langit yang biru. Amat banyak menghias angkasa. Benar. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Berada ning dile cah bagus. Langit Ya. Jangan bagus. Nggak sing gede dhewe iki. Sing gede dhewe. Oke. Adep sana. Wah, gede dhewe. Anake sapa ya Pak ya? Sopo gede dhewe. Nama siapa? apa? Sing banter. Kowe gede dhewe kok. Lemu dhewe ngene iki. Lemu dhewe kok. Pupuke apa ya Pak ya? Ayo, nama siapa? Apa? Kelas berapa? 4. 4. Oh, mari ini dulu sunat, berani ya? Sudah sunat atau belum? Belum. Ya, langsung sunat pani ya? Rani. Oke. Nek sunat nanggap cak percil. Garo. Apa Ya, iki ora apa-apa. Kelas 4. Bapak namanya sinten? Pak Puji. Pak Puji. Ibu namanya sinten? Kak Namri. Kak Namri. Kok ya Mbak iki lho ibu kok ya Mbak. Ibu siapa? Oh ya, oke. Sik jane eling ora ta iki? Ya susu eling bocah iki. Ya wis, kelas 4. Ning kene mau karo sapa? Ibu. Wan ibu. Ah ya wis. Cita-citanya jadi apa? Operator son. Masuk lho Pak. Salah bocah iki. Pak sip kuwi. Bijane bocah iki kok iki sing citae sopir bis, citae operator son. Ora apa-apa Pak. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Berarti saya suarane son isa ya. Ya. Suarane son. Suarane son piye? Koyok kae warana. Ayo. Ayo kudu iso, jare operator. Para ono dem rumah aku jare dadi operator. Jaten audio. Yo. Ayo muninya. Nya, kowe kebelet ora oson kowe iki.
Guyang-guyu tak colone Pak Purnomo. Guyu ya. Kowe guyang-guyu tak colone Pak Purnomo pedhot kowe malah kok. Ya nama siapa? Fatan. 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 Sing banter, sing keras. Fatan. Nama siapa? Fatan. Oke, kelas berapa? 4 4 mana? SD. Lah iya. SD mana? Ngunut. Ngunut. Ngunut kana. Masalah tok menomamu. Aja cek. Diseneni tukang son mau. Tukang son kok. Ngunut ya. Oke, kelas 4. Bapak namanya siapa? Pak Lintar. Oke, Pak Lintar. Pak Lintar. Ibu namanya sinten? Bu Puput. Bu Puput. Cita-citanya jadi apa? Sepak bola. Oh ya, pemain sepak bola. Oke. Striker, ngedabek, apa? Striker, back, apa kiper? Apa gelar? Striker. Striker itu tempatnya di sebelah mana? Ayo, posisinya sepatu. Posisinya bos, sabar bos. Striker ada di sebelah mana? Posisinya di mana? Di tengah. Ya, striker di tengah. Striker di tengah. Maksudnya striker tengah. Oh, striker tengah. Maju ke depan, nyanyi, joget, puisi. Nyanyi. Maju. Nyanyi apa kowe? Nyanyi apa? Nyanyi apa? Hei. Apa guyang-guyu gusimu garing orang guyang-guyu. Malah mbok tutupi nyampe tak. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Nyanyi apa? Kowe iki lha nyanyi apa? Dari arep nyanyi. Guyang-guyu kok. Nyanyi ya. Halo Bandung ya. Halo Bandung ya. Ya. Halo. Lagune piye? Ayo. Lagune piye? Ayo nyanyi, aja guyu. Lagune piye? Ayo. Halo. Ayo nyanyi yo. Nyanyi. Halo. Ayo 3 2 1. Aja. Kowe aja guyu ae. Ndak nyanyi. Halo Bandung. Kowe lagi iso to? Ayo. Hop. Nyapa kamu? Halo. Ayo nyanyi yo. Ayo. Ayo. Ayo tarik napas. Tok nih. Oke. Ya wis arep lahir. Yo, silakan. 3 2 1 wis nyantai to. Halo Bandung, kota beriangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak bersumpah dengan kau. Yo, apa? Semaput. Sekarang telah menjadi lautan api, mari ku rebut kembali. Oke. Luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk adik-adik semuanya yang hadir pada malam hari ini, luar biasa. Matur nuwun luar biasa karena emang pada malam hari ini adik-adiknya sangat pinter. Mari ngene. Santai. Bisa enek siji lho, Pak. Jadi adik-adik sini tuh jebule jak nyanyi iso. Oke. Jak joget iso. Dijak puisi urung enek. Tapi pinter-pinter. Dari dia ditanya langsung menjawab, disuruh ditanya dia menjawab, maju ke depan nggak ndredeg kuwi wis apik. Diparingi matur nuwun, terima kasih. Ditanya bapaknya siapa, ibunya siapa, jawabnya juga bagus. Sesuai dengan adab tata krama kita di Jawa. Kowe engko timbangane dibacok bocah. Nama siapa? Bahul. Bahrul, kelas berapa? 4. Mana? MI. Oke. Ibu namanya sinten? Butin. Bapak namanya sinten? Pak Rory. Oke. Cita-cita ingin datang apa? Gak duwe ya. Kamu itu harus punya cita-cita loh. Cita-cita itu untuk masa depan. Kudune yo duwe to. Nganu. Cita-cita. Mosok gak duwe elek-elekan gak duwe. Sopo ngono lho? Cita-cita apa ngono? Mosok ora duwe. Sitok elekan mosok ora enek kowe iki lho. Cita-cita apa? Cita-cita apa? Sing elek lho, sing berarti sing tipis-tipis lho. Apa? Yud.
Isik mikir. Cita-cita apa? Oh, masih mikir, Pak. Saya golek. Tanteni sik. Tanteni 3 dina gelem. Lah. Kesuwen, Pak. Lah piye? Ya wene berapa menit? Cita apa? Cita-citanya Tentara. Menjaga keamanan NKRI. Menjaga NKRI. Ya oke. Nyak puisi. Ayo. Lah garek si Toto liyane wis karo joget. Lah liyane wis joget wis. Nyanyi wis garek puisi tok. Ayo. Lah kono to ndang iso. Contone ya umpamane kaya aku. Umpamane hari iki hari apa? Pahlawan. Hari pahlawan. Pahlawanku, kau yang memperjuangkan tanah Indonesia. Aku sangat cinta pahlawanku. Kan ya iso. Aku desaku yang ku cinta. Engkau sungguh. Bapakmu siapa jenenge? Pak Rory. Saya pusi ke bapakmu wis. Bapakku. Pak Rory bendina ning endi? Ning sawah to? Ya, bendina ning sawah. Terima kasih bapakku. Terima kasih. Ayo. 3 2 1 puisi untuk Pak Rory. Bapakku. Ayo. Tak warai ya komburi ya. Komburi diwarai gak gelem. Apa ngaji? Loh, malah gak iki to bisa iki. Ngaji kok iki MI lho iki. Iki MI. Ayo, puisi. Tak warai wis. Ayo. Bapak. Ayo toh. Endi to kupingmu endi to bisa. Aku pengen ning kene kaya. Ayo. Bapakku. Aku mencintaimu. Oh, bapakku. Kok ngepel? Setiap hari kamu di sawah. Aku mendoakan. Bapakku sehat terus. Tolong Bapak. Besok aku sekolah. Kasih sangu yang lebih. Untuk buat beli es krim. Ora seneng es krim. Oh iya, liyane es krim iki diwarai ngeyel ae. Lah kene ra seneng es krim. Mbok kok njaluk es krim. Ya ngono kon marai. Wis diwarai ngeyel ae kowe iki. Lah kene lo senenge permen. Ya. Wis dimarung. Bilang apa kalau dikasih? Suwun. Sami-sami. Terima kasih ya adik-adik ya luar biasa. Wah, matur Mbah nuwun. Jebule bocah kene iki ora enek sing wedi. Ya sapa ngerti sing mben ning kene enek percil lah ya ora ngerti to. Betul sekali, syukur-syukur dadi pemimpin negara kita. Lo enggak tahu. Ya dadi wis pokoke intine awake dhewe iki nyenene cah cilik ngene iki wis luar biasa. Dan kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Sepotong aja. 3 2 1 sepot bareng-bareng masih bersama Sindelnya Indonesia. Yo. Silakan nyanyi. Biasa pada malam hari ini. Iya, saking senenge bos iki mang tak pikir wayangan loh. Ini campur sari Puspori Nenggo. Loh, tapi kok kayak tahu tumon wong-wongane. Iki wong-wongane kan wong-wongane dhewe iki. Bocah-bocah awake dhewe. Jenenge melaku teko kono. Loh, lah kok kaya ana pagelaran wayang kulit sampai sandal peta coblok kono lho. Iki masyarakat Jaten khususnya. Jaten, betul sekali. Acaranya apa Mas Rento? Acaranya ini adalah bersih desa.
bersih desa wis jelas masyarakat Jaten delok kerukunane masyarakat koyok ngene deloken. Betul sekali. Jenenge ayem atine. Ditekakne campur sari bintang tamu Cak Percil CS. Betul sekali. Terus antusias apa jenenge anak kecil iki mang reno-reno ya. Jiwa nasionalisme. Kaya ngono karo menyambut hari pahlawan besok bener. Ini betul terus sekali. Nuansa religi ya wis juga ada, semangatnya luar biasa. Cah cilik harus ditanamkan semangat cinta tanah air sejak dini. Iya, NKRI harga mati. Coba C. Nah ya ngono lho awakmu ya kudu ngekek kok karo masalah kene. Sapine Mas Nek? Sisi Probo iki. Ya gak ngono bos, engko ana bresete lho. Ngono, bresete kan isik grogi lagi ketemu pisanan karo iki. Arek-arek pisanan opo lho iki lawas tok. Iki bolo-bolo senenge bolo kabeh. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Ki mesti sok kabeh. Tul jae nak jae jatul jae ji. Kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji. Tul jae nak jae jatul jae ji. Kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji. Alen-alen gurih rasane. Masyarakat Jaten tentrem atine. Amin. Alen-alen kabeh siji. Masyarakat Jaten tak dongakno keh rejeki. Amin. Tul jae nak jae jatul jae ji. Kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji. Jae jatul jae di kuntul jare banyak Doke bajul cari siji. Eneng kabah eneng pinggir kali. Ibu lurah kok cantik sekali. Eneng kabah eneng pinggir sumur. Ibu lurah tak dongakno panjang umur. Tul jae nak jae jatul jae di kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji. Tul jae nak jae jatul jae di kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji. keciper mrambat kayune. Ya. Sing hadir muga akeh ya duwike. Amin. Ning kalen pinggire sawah. Desa Jaten dadi desa sing barokah. Tul jae nak Jae jatul jae di kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji. Tul jae nak jae jatul jae di kuntul jare banyak ndoke bajul kari siji. Yang penting di sini Oke. kok diongkek-ongkek sih bos. Lah piye? Lah gimana hongke. Kon niku yo ngono Meneng pisan. cangkemmu. Lah aku iki piye konsepe iki piye iki? Ayo mana tuh? Lah ya aku mau Nadane apa? Pokoknya Nadane apa? C, C, C. C minor apa mayor? Mayor. Mayor.
Oke. Untukku ketatak mik. Mas aku bolak-balik oke. Kowe kancane iki mikir kok. Lah kene iki wis kadung ungke. Mayor diganti mayor ya. Oke. Ganti mayor Mas. Iki mayor. Iki mayor, Oh, Bos. ganti minor. Oleh. Minor. Bes. Oh, bes. Ganti bes, Mas. Ganti bes. Bes Mas, marate moro share ya. Bes. Kuwi mbokmu. Bes. Paprok. Suaraku kan enak. Aku ya iso lho. Iya. Oh, Aku ya duwe versi dhewe. Sampeyan paprok to? Iya. Aku duwe versi Apa? Arabian. Oke. Step to step إني موجك عابا يرايا step to أخبار مهال عدوك إني موجك عابا يرايا Arabian nak awakmu. Ya aku gak mau kalah teko Surabaya cedeke Suramadu dadi Madura. Apa iso tetu Madura? Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue. Masuk. Salam kerong dari bule, setelan cuek baru malu. Iki lalapan purnama Le. Toko 24 jam. Iya, toko 24 jam. Masyarakat Jaten dermaka beres. Beres kabeh. Pasti beres. Aduh. Aduh terus kena apa deh? Kene teleh. Kok nesui lho. Aduh, Kok nesui lho. Lah kono sambak lho. lencung deh. Aku malah mbok tambahi lho. Aduh. Ana bulura deh. Ono kembang diwadahi tanpa terus dijejer nek wis nembang bulura mesti nyawen. Kok senenganmu kok yo malah Muga-muga Ibu Lurah paringi banyak peseh deh. Lirsa alir, lirsa alir, alir, gung lirsa alir, lirsa alir, alir, gung. Mon Anjeli, kami undang sinden wanita Rainogo kok ingkang sampun lumampah dampyak Kok Rainogo, Bos? medal saking ambulan
medal saking Sasana. Dampyak lampahipun nggih menika sinden ingkang lagi viral. Sinden menika dhuwur ning entute gadhek. Sinden menika mlampahipun kados lon-lonan kadosa sepur ingkang boten wonten kebulipun. Nggih menika listrik sepure boten wonten kantun listrikipun. Sinden menika kesetrum ndase. Rada maju diajeng Mairowati rada maju diajeng paring asma sinten lang saking pundi menika jane dapuk apa to cah iki aja tingadeng tak idoni kowe malah yen kuwi takon kambek aku ana basa kok kambek kuwi yen kuwi takon karo aku yen kuwi takon karo kambek aku nek karo nek kambek karo apa kambek yen kuwi takon karo aku ya aku kang ngaran Dewi Ngujang. Woh kowe ya turunan kethek Dewi Ngujang maju ning ngarep. Namanya siapa adik hamil kamu sekarang? Telat mas. Telat. Oh telat, layak sepedamu dijikok FIF. Maksudnya telat datang bulan ini loh. Oh, maksudnya ini ora telat bayar angsuran. Telat meteng mbak, meteng. Enek wis telat enek 3 minggu iki. Ya ampun, karo sapa lho, Nduk? Karo sapa? Lah awakmu bar berbuat kan? Kamu tua. Siapa? Kami tua. Nyapo. Nyapo karo kami tua ngono kuwi. Kami tua ora nyapo-nyapo, kami tua karo aku ketemu ora nyapo-nyapo. Gayane. Maksud iki telat tekone lu mau diternik. Tiwas saya berpikir yang tidak. Namanya siapa toh sayang? Iya, sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat malam warga masyarakat Jaten dan sekitarnya. Ya, malam. Dan juga tak lupa mengucapkan terima kasih kepada Ibu Kepala Desa, Ibu Ati. Lah kok matur nuwun? Apa wis diwenehi? Durung. Lah kok matur nuwun? Lah kok matur nuwun? Lah aku lali, Mas. Oh iya. Ya kan matur nuwun sih. Matur nuwun sih, iya. Malam hari ini adalah malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa. Kuwi lagu kuwi nyok. Lagunya aku sambutan gitu Mas pasti. Malam hari ini malam yang berbahagia. Malam yang berbahagia khususnya untuk warga masyarakat Desa Jaten yang malam hari ini telah menggelar pagelaran campur sari Pusparinengga. Pusparinengga. Ojo mbok bahasa Indonesia. Jawa ya Pak Jawa. Tulisane jenengmu sapa to Nduk Cahayu ben kenal wong kene. Iya Mas, tak kenal maka tak kampleng ya Mas. Sayang. Diperkenalkan nama saya Nyiliti. Kok gak kewenak ngono dirungokne to jenengmu? Kok Nyiliti? Lah ya nek wedok iki jenengku Liti. Nek gawe ageman Jawa kaya ngene iki nganggo nyi. Dadi celukane Nyiliti. Nyiliti sapa? Ya nyiliti sapa-sapa sing gelem. Maksudnya nyiliti kepanjangane iku lho sapa? Nyiliti Dewi Pusparinengga. Oh. Berarti sing duwe iki sing campur sari berarti. Zot gawan. Oh gawan campur sari. Kowe jare gawan kotak. Kotak amal Mas. Kotak amal. Oh Pak Tarni to. Oh ala kendane Pak Tarni to. Lah Pak Tarni gandeng aku 5 tahun to Mas. Oh Mas. Ya duwe anak. Duwe anak siji rane ndase. Ana yo nyenil cilik. Maju ke depan. Nembang nakno ya. Oke Mas. Nembang ke gamelan. Aku wis Mas Percil wis Mbak Probo wis. Yo lah beda lah. Aku wis musik Probo musik karo gamelan. Wis saiki gamelane tok. Oke. Slendro apa pelok? Pelok slendro Mas nek. Yo ora kenal. Nek pelok nek slendro. Salah siji lho Mbak pilihanmu. Gamelan nek pelok slendro arep mbok piyekne. Arep tak dol. Ayo ki lho mumpung gamelane penake lho. Sing apa? Pelok. Nyun ting-tingane Mas. Apa? Ting-tingane ki apa? Pelok apa slendro? Yo pelok. Pelok. Barang apa? Pengasih ae. Barang.
Barangnya sapa? Barangku. Maksudnya iki lho laras. Ngeret nembang takoni ae. Ya sabar lho. Peloknya sak pinten, Pak De? Nah iki pelok. Iya, iya. Ya ket mau wis pelok ngono lho. Wis pelok. Kayak anggere miring. Makane madhep rono iki pelok. Madhep nengen, pelok. Nek nengen, nek rono ngiwa, ngiwa selindru. Lho nek madhep rono Apa? iki nguyuh mau ning mburi ngono. Iya, iya. Ayo. Nah. Golek piye? Nyanyi kuwi. Nuwun para sederek sedaya. Iya. Lho kene lho iso. Kan pelok barang. Iya. Contoni Mbak. Alah, jajak contoni barang kok. Lah kene pambat yo nganggo. Aku mau isane arep lungguh jejere gede ngono. Lah terus? Tapi aku yo moh nek gelem yo ngadeg. Oh iya. Lah aku tau nyinden lungguh ki langsung mak perpet. Sebabe apa? Anu kaya nglungguhi apa ngono lho. Langsung ruwinget aku Mas. Tenan mulane aku moh nyinden ya gelem yo ngadeg aku. Muni apa ora akhire terus e? Muni atus. Oh iya. Napa nek sing bledos ya. Ya kan angel nyengit nembotene, Bos. Bote. Kene iki wedok ya. Iya. Wedok asli ya? Asli to. Pinten, Dik? Wedok asli kok bokonge kotak. Kotak piye to? Lah iki bokong iso kaya ngene lho modele. Bokong mengsle iki piye to? Iki mau budal ya kenceng lho. Lah kok iso dadi ngono? Lah aku mau lungguh pinggir genset iki lho. Lah kok leder separo. Iki lho. Ndang. Elastis kok bokong. Ndang iki lho. Nuwun 1900. Nuwun para sederek sedaya. Iya. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Sumangga sesarengan antara manuwun talapanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Ngono ki ya. itu Manggala lele. Puspori nenggo. Puspori Beda ya ampun. Ya ampun. Puspori nenggo. Lali. Puspori nenggo. Itu Manggala ya pimpinane Romo. Iya. Rama sapa? Romono maling. Ayo. Poro. Loro ya Romo. Loro. Ya moga-moga dan sehat. Amin. Nuwun sewu para sederek sedaya. Iya. Nyapa to nek ora cedak-cedak nyapa to? Ngomong sakit support. Tepangaken nami kula liti asli ngujang iki. Iya. Lah kok kebok segake lho. Lah aku nganggo segak ora. Ora usah mbok segaki. Gua gak segak. Ora usah. Ya ora. Suka. Ya terusane mau. Ngene iki lak bar disenggaki yo ngene iki. Semoga sesarengan atar panguci. Sopora. Sapora. Bacok das. Aku kata-katane iku lho aku sing gak iso. Ora iso. Masalah kowe iki masalah lak ning ngene. Laras ora iso pleng larasmu. Larasmu kurang nyocok. Aja takoni, Mas. Iyong-iyong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong. Iyong-iyong kelopo awak kula keloyong-loyong. Plek. Oke, iso pas. Ya jelas to. Aku ya iso to iki. Sapa be? Iso to. Mambiat mayun paman. Pelok. Suarane Gandeng belambiangan. aku melu grup kene aku. Wo ya rugi. Kowe ra grupku rugi kowe. Lah apa? Nyapa? Kowe ra iso. Lah kene lho pas Nyeram biai Nuswantara.
kulon gunung wetan segara lor lan kidul alas angker ya belapa belum gasung tak cowoket apa to belam biangan areng-areng biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikiri gedang raja sadurung dipangan codot timbyang orang biangor kulun ison pedot jeng barang iso penak lor lan kidul ala sangker hangkel liwat belambiangan areng-areng biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikiri gedang raja sak turun dipangan codot timbyang orang biangor kulun isun pedot jeng lor lan kidul ala sangker hangkel liwat belambiangan areng-areng kaget jadi kaget iki lho sing derek kaget iki lho kaget lah jatahku lho kapan ngebolak-balik jatahe pen iki aja takon seneng susah hati tanah India meliaring taman makam pahlawan wis masalah taman ndase kaya gunung kaya lampu metromak taman Sarinus rong larase kok padha kabeh iki lho milane beda-beda not Sarinus Wantara belambiangan aku melarang zaman Sarinus Wantara belambiangan aku melarang zaman Sarinus Wantara ndase kok sembut digawe lagune ki mau Gulu pedot. Jadi samono, pelok dike pelok. Ya, wis digawe sik. Sedene raiku ora ketok ngono ngene. Ising. Lah piye to? Main apa? Pelok. Ya men. Pelok barang. Ya saiki pelok barang. Ya ki mau duduk gulu pedot. Ya gorokan sing pedot nek. Lho, pospori nenggo wae. Pospori nenggo iki. Ya apa ae iso. Sembarang. Gawe laras piye? Gawe laras piye? Mas yo dadah yo panggah oke. Iki les wajah-wajah lawas iki. Nah, kowe Mas yo didadak panggah oke, awakmu ngomong apa masih tung ngono. Masa iso Iyong-iyong kelopo doyong awakku lo keloyong-loyong. Telu. Iyong-iyong kelopo doyong awakku lo keloyong-loyong. Iki nembang karo Dek sapa? Selendem. Nah, karo aku ya. Ya, oke. Oke. Nembang apa? Apa? Kok hooh kuwi lho. Nembang urung sing kok. penak kok lagune. Nembang sing kepenak. Nggih. Nembang duet ya, Mbak? Nggih. Oke.
Sing niki wae lagune napa, Pak? Sing niki wae. Iya. Keloyong. Aja anu kowe. Ya aku malu lagune. Aja nggugah singa turu. Kapan ngertine nek singa turu? Lah kene iki lagi wong alusan aja sampe mbok kaget-kageti. Lah iki apa kok mbok tekel ngene iki apa? Ayo. Tembange apa? Sing duet, lagu duet. Sing duet sing anyar to, Mas. Heeh, apa? Lagu apa? Sing kae anyang-anyang. Oh iya, Ayang-ayang. ya. Ayang-ayang. Heeh. Ayang-ayang ayo. Lu aku wae ora kok solo ngarani lagu anyang-anyang. Sing anyang-anyang kenapa nih? Kamu manuk. Lamben wis ngerti nasi den apa jenenge? Ora tak kok ya mbok takoni iki lho. Ayo wi. Loh, wi lho, Apa sih? Iki lho. Ayo telu langsung. Rasane sikil ora tempuk lho. Pak ngono kuwi nek ditembak dadar ngono piye ya Pak ya? Jempale goblok edan. Gurih Maju lho. Kene ya. Ayo Nduk. Yo lagune apa aku manut sampean sing rancak. Aja nganti lagu sing kalem-kalem. Oke, lagu keras. Lagune sing metronome lek iso 450. Lagune apa Nduk Cahayu, Ratu Maju. Wah, iso jangkung. Apa? Nduk. Apa? Napa Mas? Dangdut napa? Mana tahu mau? Apa? Iya, iya kuwi. Iya, cintaku. Cintaku. Kusuma Wijaya. Ya kuwi lho. Iso aku kuwi. Yo, cok, bareng-bareng masih bersama Puspa Rinenggo. Kita dulu ya ya. Mas Lendra, Mas Hengki, Dek Probo, dan saya undur diri dulu. Masih bersama Campur Sari, Puspa Rinenggo. Terima kasih untuk masyarakat sini sehat selalu dan semuanya. Mbak Lurah, Bu Lurah, matur mbak nuwun sehat selalu. Akhir salam dari Percerdas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.